wis jumbuhke karo kahanan lho. Sinden yang paling viral, Sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral. debit kopi aku. terus Siapakah dia di sana? Liti namanya. Terus awakmu terus awakmu nih, hei maling aku maling. balik-balik. Balik kok maling. Balik bang. Ngono kuwi nyelokne aku. Sinden Rainaga seneng. Oh, ora. Wis kekendelen, Ya kok kedelen ya, Bang? Kowe main daerah ndi? Tuban. Tuban iki daerah sapa? Oh Ya ampun. Iya, anu. Berarti ini tangga-tanggamu kabeh iki. Ini daerahmu ya. Aja sembarangan. Mbok masyo aku ngene-ngene iki sik keturunan wali. Duh, wali apa? Walidi paklikku. Walah Paling lidah. Tuban iki bumi wali. Paling ora ya Sunan. Makan Mbah Sunan.